ora enten dalu anggung dinama dama punang jabang bayi Raden Argawa ya Sang Rama dening Rama ibonipun nadyan dereng dewasa nanging wis kelampahan kayasakaken taman ingkang saklangkunge diluhung jroning taman kebekan salining satawana wiwit saking gajah macan singa waraha kenas ajak lutung sarpa miwah salining iber-iberan manuk rajawali manuk kakak manuk ulung manuk emprit manuk dara manuk derkuku perkutut lan sanes-sanesipun tetap ingkang wis dangu datan atut anenggih garwa ingkang angka kalih Dewi Kekayi pranyata kedunungan watak Aradi Drengki kaworan Srei dasar peteng pulatane yen ngendika sugal aga nyelekit depipengake kuping larani penggalih parandene eling-eling Sri Dasarata satunggaling prayagung kang titila bisa ngenaki tyasing sasama nadyan kaya ngapa wewekaning kang garwa Dewi Kekayi parandene bisa angenaki tyasing galih